surup surya sisih wetan padang semulae rembulane wis ndadari anuruti senenge ati wong-wong ing karang pradesan padha sanja ana warung kopi ya mung ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sacingkir nanging bisa madangake pikir yen ora ngombe sak sore awake katon kletere wis misuwur kopi jahe rasa enak seger lan magleke agawe mareme ati ayo padha ngombe kopi jahe wajine surup surya sisih wetan padang semulae rembulane wis ndadari anuruti senenge ati wong-wong ing karang pradesan padha sanja ana warung kopi ya mung ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sacingkir nanging bisa madangake pikir yen ora ngombe sak sore awake katon blentere wis misuwur kopi jahe rasa enak seger lan magleke agawe mareme ati ayo padha ngombe kopi jahe